Nah, sing gedhi rada nyisih gedhi dhewe. Iya. Tembangipun napa, Pak? Nderek kacu kuning kenek, kepelut ya kenek. Menika katur sedaya warga masyarakat tanpa kecuali uga ingkang keparang rawuh panjenenganipun Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Ndan Ramil uga segenap panitia lan kadang kades sakecamatan Bandung. Ning aku njaluk lho, Nduk, engko dilanggamke bar kuwi cengkok kepindho kuwi nganggo joget sing seragam ning tipis-tipis ya. Lek joget aja seru-seru. Wong lanang ki pancingen nek joget lek ngegolke bokong ki angger tipis-tipis kuwi malah wong lanang bingungi ngono ki engko. Sing bingungi ya jenengan piyambak niku. Loh, lah iya karepku ya nek aku dhewe kan ya ndak apik. Aku ki mau wakili ngono. Yo, kaya apa? Bisa iya sing melek coba les bacutan.
Ya. Ditata adepe nyang wayang, bokongmu ben dipirsani karo penonton. Wong lanang ki senengane bokong kok. Yo, esek-esek. Asik. Ah. Maremne pake iki dhewe sewengi iki maremne pake. Maremke aku ki padha karo ngibadah lho kowe. Ya tapi bukan muhrim ya ndak boleh. Apa aku ki nyandek apa caket karo nyenggol awakmu? Wong sekedar joget ki ya menghibur sakmene kae. Ngibadah ki. Ibadah ngapunten nggih Pak Bu niki namung manut atasan nggih. Ya, aja mau manut atasan. Atasan gerak, bawahan harus ikut. Resek. Nek bosku ki nyunggi resek. Jaluk disaponi. Ngene iki umpama wong bayar ngono ki marem, bayar pira-pira lek pelayanane apik ikhlas. Pripun Pak Bu sana mboten? Tomongi kok. Yo. Asik. Ayo dong. Jane ora guyu. Arep nyawang bokone iki pipit arek kaya royal jelly. Ayo Bude. Aku melu gemes. Jajal, kendangan sing tipis bet Mbak Sulis sik. Coba Mbak Sulis tok jajal. Wis to, engko lek jogetmu tipis apik tak hadiahi sesuk langsung. Napa Pak? BH karo cawet. Ya, coba. Kaju kuning dadi pepele. Asik. Iya. Hop. Ya ngono lho. Ibumu ki lek wis tak kon ngono bae ya. Tenan. Ya Lis. Lilis. Senengno Mbah Ngunggahan, Mbah Maryono senengno. Yo, jajal. Mbah Ngunggahan. Heeh. Pundi? Wis to enak piyayine ning kene ya. Biasane pun anak nyawer kok. Sesuk-esuk mau wis aku, wis sesuk-esuk. Ya coba jajal. Kaju kuning dadi pepele. Nalika Wis. Ngene iki pikir aku kok ngendi kudu nguyu. Mbak Punjung, coba. Kudu pipis niku napa sinden pawaan toilet ngoten ya, Pak? Hah? Kok jenengan bawaannya kudu pipis niku. Alah wis to, pokoke wis ngono Sindene kae lah. pawaan toilet ngoten. Ya, Jal. Bokonge sindian siji-siji kaya ngopo rasane, Jal? Kacukun dadi pepeling. Nalika Hop. Saiki. Yo, kaya apa iki? Hah, kurungan jebol iki, yo. Madhep ning wayang. Nah, yo ngono. Ngapunten nggih, Pak. Bu. Wah, jian ngalah-ngalane salon kontrol. Yuk, kaya ngapa? Kacukun dadi pepeling. Sudah mencuri perhatian orang to ngono kuwi. Ya wis sampun. Aku sing tak kangen iki ora apa-apa lek awor ngene iki ya mek perkara bokong lek ngono ning omah ki sanding ibumu karo mbayangku. Mbayangke Bibit ngono, Lilis ngono, Sulis ngono, Punjung ngono, Mita ngono.
Yo, lanjutke kaya ngapa? Dados. Yo. Bubuh Mares NU bisa-bisa